Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Qala Allah ta'ala rabbana haula'i adalluna fa'atihim adzabam di'fam minan nar. Iki ngendikane teng Quran. Ana siji kaum niki padha udur-uduran. Rabbana hu pangeran kula. Haulai ya iki utawi iki mengkono-mengkono umat utawa kaum. Adolu iku padha nyasarake sapa haula ing kita. Fa'atihim mongko kula aturi nekake panjenengan ing haulai mau adzaban ing siksa difan kang tikel-tikel minan nari saking neraka. Dadi besuke teng akhirat niku ana golongan sing padha udur-uduran. Sing nyapa siji lan sijine. Mergo apa niku biasane niku teng bahasan niki mergo sing dinut iku ora bener. Dadi ana guru pamane kok murid berah anut gurune tibae gurune ora bener. Gurune sing kurang hati-hati ring memberi hukum. Tidak kono sok padha disiksane. Ora terus kok bandene manut kudune sing entuk siksa ya sing dinut iku mau gurune mau. Wong kula niki mboten ngertos wong awam Gusti. Nek tiru-tiru tok. Jangan melu sing pinter niku. Tibae sing pinter malah padha wae ora bener. Sing pinter keblinger. Lah niki nek cara teng Al-Qur'an niki besuke padha-padha entuk siksa walaupun dekne mek tiru-tiru tok. Dan Rabbana haula adalluna fa'atihim adzabam di'fam minan nar. Jadi pengikute protes sing salah niku sing kula nut Gusti. Jenengan paringi adab sing luwih gedhe neh. Kula niki cara wong awam mek tiru-tiru tok. Kala ngendika sapa Allah Ta'ala likulli minkum. Likullen niku keduwene saben-saben minkum saking sira kabeh. Minkum lan saking mengko-mengkono haula mau dzifun niku tikelan ada pun tegese siksa munduk ipun kang den tikelake. Walakin lan tetapine layak lamu iku ora padha weruh sapa sira kabeh. Dijawab karo Gusti Allah besok teng mriko teng akhirat. Likulli minkum wa minhum difun kabeh awakmu kabeh lan sing dadi guru-gurumu sing nduk tiru-tiru iku mau bakal tak tikelno kabeh. Dadi disiksa kabeh. Di resiko ngoten niku. Dadi wong awam ya aja tetep pilih-pilih nek milih panutan. Kadang terlalu taklid buta. Gurune ketok ae ora bener. Angger melu wae. Angger tiru wae angger sam'an wa ta'atan. Kudu hati-hati. Mergo siksane bali ring awak dhewe. Walaupun awak dhewe mek tiru-tiru tok, manut guru tok. Ngoten niku. Gurune ra bener awak dhewe meru jegur. Ngoten. Melu entuk siksane. Dawuh Gusti Allah ngono dadi sok udur-uduran. Kono Gusti wae kuwi gambaran karo Gusti Allah. Walakin la ya'lamu. Wa qalat lan padha ngendika sapa ulahum sapa wong awal-awali kabeh umat mau diukhrahum maring wong akhir-akhire utawa wong burine umat. Ngendikane fama kana lakum alaina min fadlil fama kana mongko ora ono lakum iku wedune sira kabeh alaina melarat ing atase kita min fadlin saking leluwihan. Di annakum krono satemene sira kabeh takfuruna iku padha kufur kabeh. Bisa babina kelawan sebab ingsun. Wanah numangka utawi kita wa antum lan hale sira kabeh iku sawaon iku padha. Gurune sing dipaidu mau. Padha membela diri.
Awakmu ape protes kaya apa? Awak dhewe iku padha-padha kufur ning Gusti Allah. Ngufuri nikmate Gusti Allah, ngufuri apa-apa sing diwehno Gusti Allah. Padha wae. Ya anakum takfuruna wa bisababina wa nahnu wa antum sawaun. Dadi awak dhewe iku padha wae. Gak usah nyalah-nyalahno siji lan siji. Iku pembelaan wong-wong sing dinut. Dadi siksane padha mangke. Kala ngandika sapa Allah Ta'ala lagu maring umat mau. Faduku mongko becik padha ngicipono sira kabeh al-adzab ing siksa. Bima sebab barang kuntum kang ana sapa sira kabeh taksibu iku padha nglakoni sira kabeh. Innal ladzina satamne wong akeh kadzabu kang padha ngorohake sapa wong akeh mubi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun. Wastakbaru lan padha gumedhe sapa alladzina takabbiru tegese gumedhe anda saking ayatina. Walam yu'minu mongko ora padha iman sapa alladzina mau biha kalawan ayatina. Iku la tufattahu iku ora dibuka lagum keduweni alladzina ababus samawati apa pira-pira lawange langit. Bareng go tukaran ngene iku siji salah sijine nyalahno sing salah kowe terus dingendikane Gusti Allah fadukul adzaba bima kuntum taksibun. Ijipono iki wis siksa sing awakmu lakoni kabeh. Sebab awakmu iku kadzabu bi ayatina ora percaya karo ayat-ayatku. Karo Quran ora percaya, karo hadis ora percaya. Karo ayat-ayat Gusti Allah sing ditelke nduk donya iki padha wae ra tau ditafakuri. Dadi goroh ora percaya karo pangeran kuku medhi ngandalno akale. Diakal kabeh. Iku medhi. Kon sembayang ya ora gelem sembayang mergo ya nganu mau nyepele. Gusti Allah disepele, hukum-hukume Gusti Allah disepele. Wong-wong sing model ngene iki mau badukul adzab bima kuntum taksibun besok bakal entuk siksane Gusti Allah. Lah ciri-cirine wong sing gumedhe ora percaya karo ayat Gusti Allah iki wis dijanji karo Gusti Allah. La tufattahu lahum abwabus sama. Ora bakal dibuka kanggone mereka abwabus sama. Lawange langit. Iki tafsiri karo musannaf. Idza araja bi arwahihim ilaiha ba'dal mauti. Di wong-wong sing ngorohno ayate Gusti Allah ora percaya karo Gusti Allah, takabur, ora gelem nyembah Gusti Allah. Iku lawang langit besok gak dibuka. Jadi pamane kok wis mati, ruhe iki gentayangan. Idza araja nalikane apa ku rapati ketok kamanane mripate nalikane ruhe mati wis apa dijabut karo Gusti Allah iki ruhe ora iso mlebu swarga biar wahi milaiha ba'dal mauti ku janji apa cara ancamane Gusti Allah ngono wong-wong nek ora iman karo Gusti Allah ngorono ayate Gusti Allah takabur ora gelem ngibadah karo Gusti Allah. Begitu. Untuk akhirat. Nah, dunia mungkin ya ditutup hati ini, mungkin sepeteng hati ini, atos dikandani orang ngandelan. Mungkin seperti itu. Begitu saja mripate rapat kita guys. Saat bengi ya, kakean dulu HP ini. Al-Fatihah.